iki neh. Dene iki saiki juwe Thank you.
ben golek duit nompo aku. Bos, jangan naik bos. Ayo bos. Ayo. Joget lagi, joget lagi. Wah, malu lho. Dinang di apa? Iki anake tiba. Lah sing kaya lentong ana to. Oi, to. Kok boe yo suwek. Gedek. Dari mana jam berapa? Dari mau. Wayahe. Yo. Dari mau iya lho.